Para pangon utama panglimbang 5 menit dina Ngatpon tanggal 11 Mei taun 2021 kapethik saka Injil Yohanes bab 10 ayat 17 tekan ayat 30. Keluk putih metu saka cerobong asap ing kapel Siktina. Sorak mawuran age keprungu saka sakjaban papan kang kapigunakake kanggo pemilihan pemimpin Katolik sak jagat mau. Habemus papam, kita wis duwe Bapa Paus, mengkono unine. Keluk putih pancen mujudake pratandha wis pinilih Bapa Kardinal Robert Francis Prevost kang banjur mundhut asma Bapa Paus Leo kaping 14 minangka panerus Bapa Paus Fransiskus. Asma Paus Leo ngelingake kita kabeh marang Sang Pangon Agung Bapa Paus Leo ka-13 kang unju marga ensiklik Rerum Novarum kang paring kawigaten gedhe marang masalah-masalah sosial wektu semono. Kita yakin lan percaya kaya kang wis kasesurahake Bapa Paus pinilih iki bakal mimpin pasaman suci mbabar katentreman lan keadilan kanggo umat manungsa sak jagat. Para kadang kinasih kaya kapacak ing ira-iran ing dina Minggu kang kamligekake kanggo nglelimbang bab timbalan dalem Gusti. Mrigine timbalan minangka imam sarta biarawati iki, aku ngajak panjenengan ngrembug sithik bab tulodo para Bapa Paus kang nyecalani Bapa Paus Leo ka-14 jroning berjuang mimpin pasaman suci nyebar kabungan jroning jagat iki. Bapa Paus Yohanes kaping 13 kasil gawe seger lan padhanging pasamuan kang surem lan sumpek kanthi gebrakane nganakake Konsili Ekumenis Vatikan kapindho. Saka dokumen-dokumen kang kaasilake katon menawa pasaman suci tinarbuka kanggo anane prakara-prakara anyar kang mesti wae mengaruhi sikap lan kawicaksanane pasamuan sarta tinarbuka uga kanggo dandan-dandan diri amri bisa andil luwih akeh kanggo karaharjaning umat manungsa. Bapa Paus Santo Yohanes Paulus kapindho kondang minangka priyagung kang suci ambek para marta andhapasor lan banget prasaja jroning welas asihe kang agung paring pangapura marang wong kang niat merjaya panjenengani. Dene Bapa Paus Fransiskus banget kondang mring sugenge kang uga banget prasaja. Panjenengane madunung ana sawijining apartemen prasaja lan nyenyandang prasaja. Panjenengane berjuang ngupayakake kalestariane alam lingkungan liwat ensiklik Laudato Si sarta Laudate Gaudium. Ibu seger lan endahe donya iki rikala sesuarahe Bapa Paus kang kamot ing ensiklik mau kapigatekake dening saben warga pasaman mligine sarta dening para pangreh praja lan nagara sumrambahi. Bapa Paus Leo ka-14 piyambak kabiji minangka priyagung kang cakep jroning dadi pamidhanget. Para tresna pelem kinasih para Bapa Paus mligine Bapa Paus Yohanes ka-13, Bapa Paus Yohanes Paulus kapindho, Bapa Paus Fransiskus sarta ing pangiriting Bapa Paus Leo ka-14 pasaman suci terus ngleluri lan nglestarekake jagat saisine amrih tetep nyumunarake wadana dalem Gusti. Kanthi ayan mau satemene awake dhewe uga wis aweh paseksen marang wong akeh saka Gusti Yesus kang kawanungi saengga sapa kang kenal Gusti uga darbe kalodhangan kanggo pinaringan urip langgeng. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah pangening gesang kawula munjuk sembah awit nugroho para pangageng pasamuan mliginipun Bapa Paus Leo kaping 18 ingkang badhe ngirit pasaman suci sak jagat ngrawuhaken Sri Yesus Putra Dalem inggih Sang Pangun Utami ing ayan leladinipun.
Ugi kawula tansah nyengkuyung kawicaksananipun sinambi nulodo sedaya kasaenan-kasaenanipun saengga kawula ugi saged dados seksi pitepangan kawula mring Gusti Yesus. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.